bapak arep maju apa ora? Nek maju gek maju ora menjap-menjep. Eh. Ha. Maju ora kono maju mbangane golek tamu ora tau entuk-entuk. Maju kono. Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kono. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju, maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong esina, Mbah. Ya ora ketang sedilo ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niki ora perang wis iso metu, Mbah. Asli ragoro yakin lah kalau ini wongnya gampangan mbak gampangan ya sekarang maju mungsuwe wongestina mbak wongestina pendawa dudu pendawa wis mati ya ampun kok orang layati itu mbak kan aku PWPP apa PWPP penggemar wayang para pendawa aneh-aneh ndang maju kana cekat-ceket ndak jame ngoyak ya nek dioyak mandek mbah ben ketemu wes aku segal nek wis sing ngono kuwi wis gek menyang gek apa perlune minggir tuwekan orang mundur ya ampun masa lambe kok kaya kakus ndasmu lambe kok padake kakus len dredek iki lho jagat wasi saning Batara Wayah betul jagat ati wonten timbalan jinuwun prayoga nunggun mengadhem ngarsane ingsun jeneng ingsun dendangmu marang sawaning kadangku Yai Sri Tanjung menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat kula mboten wantun sumalana amunggel ingkang samya pangandikan langgung-langgung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Wesiaji. Yo, Pati. Yai Sri Tanjung. Ana dawuh apa Kakang? Kakang Wesiaji. Wiwit sira ndak kanthi prapting negara ing Pringgondani. Sinengkake ngaluhur minangka dadi kadang tarunaning pun Kakang. Waktu dina iki bakal ndak jarwani apa ta wigatine. Dina sira Wesiaji tak caketake nggone sowan. Gawe kecut. Kang dadi atiku Kakang lumli paring dawuh ana widadi apa kepareng aku cemadung dawuh Sri Tanjung. Ana dawuhmu apa? Saksuwene aku lenggah dampar negara ing Pringgondani. Pangrasaku ora jenak lan ora kepenak. Sebab aku lungguh negara ing Pringgondani pinutrakake dening Kanjeng Rama Sawarga. Ya kuwi Raden Brajamusti. Monggo ujaring para sepuh para kaki-kaki nyebutake yen to sedane wong tuaku mergo dipateni kang aran Raden Gatotkaca mongko alok ing akeh Raden Gatotkaca wis mati jroning Bratayuda Jaya Binangun nanging pangrasaku ora lega Wesiaji ora bakal tentrem urip ana ing alam padhang ora bakal tentrem nggon kula kadampar negara ing Pringgondani yen to aku ora ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Mula pancen tak jangkah aku utusan kelawan Yai Prabu Menak Kedali Seta ing wigati ora ana le kejaba mung ngaturake nawala katur marang Dewi Utari ngelenggahno negara Ngastina. Yen senadyan Ngastina kumplang ora ana nalendra tumeka dina iki durung ana ingkang kapacak bakal gumanti keprabuning Sang Prabu Kalimataya Sawarga. Nanging gandeng keng duweni Purbawasisa kuwi Dewi Utari mula nawala tak aturake marang Dewi Utari dene wigatine isining nawala ingkang diaturake Menak Kedali Seta marang kersaning Dewi Utari tanono liya mujaba Prabu Wesiaji kepengin bedah negara Ngastina kanthi cara ingkang mengkono mau bakal dadi murinaning para putra wayahing Pandhawa yen para putra wayahing Pandhawa ora trima lawan nawala ingkang diaturake marang Dewi Utari Wesiaji saguh depani ana ing peperangan. Nadan paribasan remuk disawurke butung dibandhemke
lung boyo prapting antoko yen to raison. Gawe sono males marang wiranging Kanjeng Rama Brajamusti. Batu-batu, mongko nyatane ingkang dijangkat dening Kakang Wesi Aji ya kuwi Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca wis ora ana lah kok dadi. Isih murup makantar-kantar penggaling Kakang Prabu Wesi Aji kok bakal ngudi tuwuh males lara wirang marang para Pandhawa. Ternyatane para Pandhawa ya wis ora ana. Putra-putrane ya wis padha kapuping rono madyalaga ning Perang Bratayuda Jaya Binangun. Sabanjure ingkang dikeparengake niate piye? Yen Gatotkaca ora ana, turasing Gatotkaca kudu tumpes kelor Sri Tanjung. Jumangga anggro sesumbar lindu bumi kunjing. Kumaludhuk guntur ketup lumembak penyukang kumambang. Oh. Dereng antara dangang sama mimbal wacana. Kasaru praptanipun Sang Prabu Menak kedali seto ingin gupo gupo karo kagat sanoto Prabu Wesi Aji kula ingkang sowan sinuwun. Dos rumah bangga wakut katinyo mawuk yat hiro wang wang oh minak kedali sito iku lenggeng sowan jidun utusan patuko ngabdi pun minak kedali sito iya kabari nawolo mifus waturake marang wong stino apa durung sawetawis sampun dipun tampi dening Dewi Utari minangka dados setuwangganipun tiang-tiang Ngastina lan sampun sinurasa dening sang Dewi Utari tumunten sak mangke dipun wadulaken dhateng putra wayahipun para Pandhawa sak mangke tiang-tiang Ngastina sampun samapta ing gati sawiga ing dira nampi dhateng rawuhipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing pringgondani Sang Nata Prabu Wesi Aji diwaci pancen kuwi sing tak jarak. Bade, wonten dawuh krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Pilih ana wadya bola sing gamben-gamben aja nganti dadi wiranging Prabu Wesi Aji. Nggih. Banjir getih Ngastina. Nggih, ngestahaken dawuh dadekke Karang Abang. Nyuwun pamit madhal pasilan sinu. Tanjung. Nuwun sewu Kakang sing gedhe pangapura pian tak nyandhet marang tindak ing Kakang Si Aji. Nuwunmu bakal mangsah yuda ning negara Ngastina iki yen dikeparengake aku tak nderek. Lho, kowe wong wadon. Mengko mundhak kasempyok ing aradan. Aku ora bakal ngiklasake yen to kowe cilik tatu gedhe ening apa-apa ing tumanduk marang awakmu. Yen to Kakang ora ngandhi lawan aku iki mengko sisip sembire kurang-kurang bejane Kakang bakal kapuping Rana Madyalaga. Monggo aku duwe daya kekuatan. Kinarya daya timbul kekuatan ing Kakang Wesi Aji. Daya timbul kekuatan piye?
setya yen to aku duwe wujuding banyu panguripan ingkang mapan ana ing telenging gendhoga. Wondene banyu panguripan kuwi ora lek kejaba amung. Yen to Kakang kapuping Rana Madyalaka mati, monggo durung winanci. Tak tetesi nganggo daya kekuatan ing banyu panguripan mau bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Tegese Kakang bakal urip meneh Kakang. Lho, tenan apa piye? Iya ka? Ala ta. Jong Sri kaya mlaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan. Rasaku ngunku bakal malesku dituwa lara wiranging wong tuaku. Mangkat perang ning Ngastina nadyan peteng jagatku ning paripaksa kudu tak lakoni. Nadyan wurung-wurung aku tekan Ngastina bakal tekan ing pati nanging bareng sira matur ing kaya mangkono mau biar atiku kaya sumurup saroting Sang Hyang Pratangga pati cetha nyawang gelaring jagat lawan Seming Rembulan. Ora sang kakean pangandikan ayo Kakang digelak lakune Prapta Negara Ngastina. Ayo kowe aja dadah karo aku Sri Tanjung. Sanggyaning Prawadyapala Mandekata lawan pindhi pok surtambur yang suling pepanden talutak ong ong Wadyapala pringgondani I wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Pati ngawi dhateng sangganing para wadyabala. I wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Pati ngawi sangganing para wadyabala. I wonten timbalaning ngadhawuh Gusti Pati menen nyembalang ngamune ngawi nyangane para wadyabala. Kabeh ora tak wiji mboko siji. Wis pantuk pepuntoning tekad Gustimu Sang Prabu Wesiaji nggone bakal ngluruk perang ngono Ngastina. Saora-orane bisa bedah negara Ngastina didadekke siji karo Pringgondani. Mula jombok kendha ninggonmu dandan nangih palah kepara kencengana. Iye, non. Tinggalen kulawargamu niate ming siji bebila marang Gustimu Prabu Siaji. Mula jroning pangkat budal marang negara Ngastina aja nganti mbok aweli oncating nyawa. Kabeh mengku upama dadi banten ikhlasno milani marang Gustimu Prabu Siaji. Iye, non ngestaken dawuh.
Lajeng pangatipun Murwadya Bala mbincang menapa ora ketang sambung obor cara lintang teng mulya mangkat dina iki. Niki ngestaken dawuh nyuwun pamit tambahi pangestu. Aja nganti kaya bocah cilik Patih Kunjara ingkang bakal dadi wedananing lakune niki ngestaken dawuh Gusti Patih. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya om ora nanggono magawe gelari rawang jebul wong Astina wis samapta ing dadi sawigaing diri. Dasar para nyata rantak-rantak lakuning para wadya bala jujur saka negara ing Pringgondani. Abdining Sang Prabu Siaji dina samengko Ngastina bakal tak bedah. Tak dadekke siji karo negara Pringgondani. Sapa kowe? Aja mati tanpa aran. Takon karo aku satriya ing garba ruji. Satriya ing garba ruji Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Ya Raden Sanga-sanga, kowe dian menangan kowe. Raden Sanga-sanga. Balik kowe sapa? Tumenggung Sumbang Surajiksa. Tumenggung Sumbang Surajiksa, ya. Ayo. Endi wong Ngastina? Kon ngrubut Tumenggung Sumbang Surajiksa. Lakon tak bondo, tangan tak krincung sikile. Negara ora duwe nalendra ringkih kekuatane. Luwung tok wenehke marang Sang Prabu Wesiaji, malah bakal temoto kahanan negara ing Ngastina. Rasane dadaku ki an gunung tanpa guna. Ayo. Cangkingen sirahe. Jayasanga, ya Raden Sanga-sanga, lakon ngukup negara Ngastina. Piye? Cangkingen sirahe Raden Jayasanga, lakon ngukup negara Ngastina. Tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu. Maju, glethuk ndasmu randha bojomu selawase urip kepala. Jayasanga
Naminipun Jaya Sanga. Jaya Sanga niku sinten, Mbah? Mula wene arep maju ki takon aku. Aku ki guru sejarah. Guru sejarah. Heeh, dadi
silsilahe sapa ta sapa ta sapa ki aku ngerti. Kowe ngerti ora Jaya Sanga siapa? Jaya Sanga menika satriya Ngastina, satriya garba ruji. Anake sapa? Kula mboten ngertos. Kuwi anake Sencaki. Ngono. Kuwi anake Raden Sencaki. Kowe ora ngerti, kowe urung lahir. Nggih. Jaya Sanga ki umur 13 tahun melu perang Bratayuda kae panganane ndas wong. Ngaten. Domongi kok. Mula nek kowe wani karo Jaya Sanga ki padha karo cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Untung ngitung lintang. Tangi kelakone cepak wurunge. Sing perang kula kok sing mengge-mengge sampeyan. Gundulmu atos kuwi. Nang wis tuwa e. Merangke wayang teluwe rasane kaya mlayu 80 kilo. Mundur ana. Nggih. Kula nyaut tombak rika nyaut godo. Aku ora takon. Kowe crita kaya ngapa iki nek kalah ki sing arep diunggulke apane, sing arep dibanggakan apane cobalah. Nggih. Wis mundur rasa crita. Nggih. Kok critake kae wong genah wong semene nonton kabeh kok datang gawa tumbak bulan baleni wektu ngono kuwi jenenge. Kula beto godo. Wis ngerti. Tak dilat ndasmu lho. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbah. Nyuwun pangapunten. Aduh. Aduh, Mbah. Iki ya tunggal dene. Buta wingi sore kok glelenge ra jamak-jamak. Maju anggapmu wong Ngastina iki kowe gereng do wedi wae. Ora ya tak omongi. Enten tiyang mabur ngambah dirgantara nyampluk bathuk kula nganti jengkelit. Sapa kowe? Ngerti ra sapa? Sinten, Mbah? Superman. Atunyu lho nek ngece bapakku kowe. Lah sinten? Kae Jaya Sumpena. Jaya Sumpena menika anake Gatut Kaca. Kuwi wong pengpengan bapakne iki kok. Dolanane iki sirah. Nggih ketemu mungsuh sirah cekel untir kluthuk. Sirah cekel untir kluthuk modar. Ning bapakne mati ning perang Bratayuda. Sing kari urip anake kae putune Pandhawa, kae putune Werkudara. Lho piye? Mula kula perang kok kula antem ora apa-apa, kula cokot ora apa-apa. Bareng wonten kula diajar dheweke mabur nyamber ngiwa nyamber nengen nyampluki sirah. Nek mboten sirah kula kula kinten wis gagar otak. Mula saiki kowe ra sakoke ana mong ndasmu kuwi presakno. Eneng sing owah ora, ketoke saiki ora apa-apa ning telung dina sabare kuwi. Terus naik kowe engko dijuluk Raden Hartanto Gatut Kaca. Piye ayo. Terus njaluk lagu nang pementasan wayang ayo. Nggih nyuwun ngapunten. Jenenge kentir ora krasa kuwi. Nggih. Mundur. Nggih, wis tak akan dawuh. Nah, emaknya ini. Nah. Ngono emaknya nyentur. Waduh, cilaka iki. Entuk wong rada kaya pekok ngene iki dinangka. Piye karepmu arep omong apa? Maknyu. Heeh, kowe maju. Maknyu mbek pilek tak muwet nyanyi. Heeh, heeh. Terus nemu wong nit wul. Hah? Nemu wong nit wul. Takon-takonan ora. Ora. Ora ngendelok. Ngendelok yo tonyo. Oh, diblonyo. Tonyo. Ni tonyo. Ora blonyo. Tonyo. Tonyo. Ora apa-apa. Sing ora apa-apa ana. Lihat gulen endot tak tampan. Yes. Lihat ditendang rai ulah, Mbah. Oh, tindak ilendang raine. Ni tendang. Wah, oblong, oblong dasmu ya. Kowe iku nek tuwa goblok to. Nah, ini paham, paham wae wong cetha kok. Tentang rai kula. Nah. Tanda. Bante.
mantai manting nek coba iki onal kowe tak tonyo lho nek omong saru ontal baleni meneh ontal ontal mencelat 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 bablat tengen enong bablat tengen enong piye ta iki bablas tekan ngendi bablas tekan enong bablas tekan Viet Cong bablas tekan enong ongi miye oh alah Gusti Gong to ong bablas tekan enong muntut gila ya oman tetek tetek ayo golek lho kok golek jari arep petek tetek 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 ora peteng tetek oh sesek to tetek oh wae tok wong tua petok muni ngono ta kowe ajar lho kowe anine anine ta idong anine ta idong ne aleman yang aleman ki sapa ora ana wong aleman kok aleman teman ae dateng ae ngene kan kan kembali lak jamak jamak enam di nonton apa enam di nonton yang mutar sapa sing mutar aku ini dan yang kowe tentu luar ini amat tentu truk ngerti aku setruk lo merak setruk setruk setang setruk metang setruk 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 apa setruk setruk aku harap leden ngombe metang setruk kurang ngonek ke campian setruk anggere ngerasanya lek jejeki raimu luar nak setruk ya oleh setruk hanya tak bukti itu wani paham utan. Ini mana ini nampan ada dulu. Ayo isok kerenengan neng. Nampan ini atu. Mutar we. We ar maju bora. Nek maju gak maju ramen jap menjep. Hey. Maju orang kono maju mbangane golek tamu ra tau entuk-entuk. Maju kono. Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kono. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju, maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong ngesina, Mbah. Ya ora ketang sedhela ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niki ora perang mbah iso metu kok, Mbah. Asli ra goro. Yakin lah kula niki wong gampangan kok, Mbah, gampangan. Ya wis kana maju lho. Mungsuhe wong Ngastina, Mbah. Wong Ngastina. Pandhawa dudu. Pandhawa wis mati. Ya ampun kok ora nglayati to, Mbah. Kan aku PWPP apa PWPP penggemar wayang para Pandhawa aneh-aneh kowe iki ndang maju kana cekat-ceket ndak jame ngoyak ya nek dioyak mandek to mbah ben ketemu wes aku segal nek wis sing ngono kuwi wis gek menyang gek apa perlune minggir tuwekan orang mundur ya ampun masa lambe kok kaya kakus ndasmu lambe kok padake kakus lek dredek iki lho maju ora nek maju gek maju ora menjap menjep eh ha maju ora kono maju mbangane golek tamu ora tau entuk-entuk maju kana
Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kana. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju. Maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong esina, Mbah. Ya ora ketang sedelo ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niki ora perang wis iso metu kok, Mbah. Asli ra goro. Yakin lah kula niki wong wonge gampangan kok, Mbah, gampangan. Ya wis kana maju lho. Mungsuhe wong Estina, Mbah. Wong Estina. Pandhawa dudu. Pandhawa wis mati. Ya ampun kok ora nglayati to, Mbah. Kan aku PWPP. Apa PWPP? Penggemar wayang para Pandhawa. Aneh-aneh kowe iki. Ndang maju kana. Cekat-ceket ndak jame ngoyak. Ya nek dioyak mandek to, Mbah, ben ketemu. Wes aku segal nek wis ngono kuwi. Wis gek menyang gek apa perlune. Minggir. Tuwekan orang. Mundur. Ya ampun. Masa lambe kok kaya kakus, ndasmu. Lambe kok padake kakus. Lek dledek kuwi lho, Mbah. Kaya kloset. Lambe kok kaya kloset. Sapa sing ketok mesti mati dening aku, yakin mati lemes kowe. Gondreng ramon milenial milenial modern sapa kowe sapa kowe sapa takon karo aku saya aku rung golek jenenge biasane jenengmu Sukini ganti ah mau Sukino. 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 Anake Mimin. Patutan karo Mas Seno niku. Metune kaya ngene iki, ampun. Aku ya gumun papaku ora tau nelek aku lho, papaku. Sopo, Mas? Joyo Sumeno. Jaya Dimeja Sumpeno Sumpeno Harus ngopo? Perjurit Pringgondani tak dadek SD jauh perjurit Epeta Negara ngestino tak dadek SD karo negara Pringgondani Sompo sing maju tak rawe-rawe rantas sak malang-malang putem Mas Ngopo? Rambutnya mau dipotong Ora risi wo? Ora Kowe tak kandhani carane ngilangi rambut ning rasane nganggo dipotong. Carane piye? Uwur-uwurno gamping. Mengko iso ilang, nggon aku tak wur-wuri saben dina ilang kabeh lho, Mas. Ndelok apa piye? Tenan yakin aku ora goro. Rasane golek gol. Cukup di wur-wuri ilang kabeh bersih. Tidak membekas. Duru Hamas. Ono apa? Jaya Sena. Ya ampun jenenge padha bapakku kowe. Jeneng padha iki pirang-pirang. Mundur ora kowe? Ora gelem mundur. Aku mundur nek ngarep wis kebak parkire aku mundur. Wong edan. Mundur apa ora? Tetep ora mundur. Maju terus pantang mundur. Ono tetembungan semangat pantang mundur. Aku mulai rabakan mundur. Ora gelem mundur tak undurke. Tak handrem. Tak
bakal kowe iso mundur. Yakin mbok sok surung kekuatanmu kaya apa nek jeneng tahan. Ora iso mundur. Kejaba nek diolesi hand body. Kowe iso mundur. Wah, cangkem e. Buatan mbah, napas buatan. Asu. Kain tiba ya matane. Ngerang-ngerang wang tua neng matamu ya. Siramu notok neng jojo. Macil kan. Begaku angel banget ya. Sesak tenang. Beripon mbah, ambulan, ambulan, ambulan dasmu ya. Aku junjungan, aku digoron, ndak mati nang kene, ndak mati. Ing anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup oh. Wah edian bubar sarsaran Wadyabala saka ing Pringgondani. Eh iki Ratu Pringgondani Prabu Syaji sapa ketok kelakon tinjo ngakirat nyawamu balang. Trio gagah. Wah. Murup sak tebok dadane sapa? Jaya Sumena. Jaya Sumena dasar Purnyata. Kowe sapa? Prabu Siaji. Narendraing Pringgondani. Ayo, bedah negara Ngastina. Waton iso ngasorake putra Pringgondani, Raden Gatutkaca. Piye? Raden Gatutkaca wong tuwa. Kowe anak Gatutkaca kudu sirna merga layu podol dasu. Waduh. Tobat-tobat Kakang Prabu. Lah kok dadi mung semono kekuatanmu ngatasi musuh wayahi Raden Werkudara. Nganti minger pasuryanmu tekan mburi podol janggamu. Kowe tak wene utawa tak tetesi banyu penguripan daya kekuatan ing Sri Tanjung. Waluya nirmala tumajati dadi tepah mulya Kakang Prabu Siaji. Hey!
Wendo Joyo Songo Melayu-Melayu ngaturan ketriwasan bibi jebul pinanggi pun Prabu Besiaji menika mboten sanggetipun songgo enteng malah sajaipun kenging loro nanging mboten saged tekaning pati lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mengkono kadang-kadang kula sedaya sami kapracondang melajar awit adri kalian kridanipun Sang Prabu Besiaji. Tumunten kula mboten majeng wonten ing pabaratan ingkang wigatos munjo atur ngeso paduka Kanjeng Bibi Utari. Mriki Gusti Ayu kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika. Danurwendo Jaya Sanga. Yen ngono pancen negara Ngastina ana ing tengahing bebaya ingkang kudu disirep. Mula aja wedi kangelan sira mlayu manyang marang pertapan Grojogan Sewu. Matura marang Eyangmu Resi Jaladaraya, Resi Baladewa, yen to Ngastina dina samengko linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon dening ratu ing Pringgondani. Upama ana pandangan saka Eyangmu Grojogan Sewu Blaka wae ya Danurwendo. Nyuwun pamit Kanjeng Bibi.